piro dalil altas at-tafsili yati kang bangsa tafsir lil ahkami maring piro-piro hukum. Sing diarani fikih secara lughat yaiku faham. Jadi al-fikhu huwa al-fahmu. Jadi kapan kowe faham berarti ya faqihun utawa wong sing faham. Fikih secara lughat secara bahasa adalah faham. Fikih secara syariat secara pandangane ulama-ulama sing mempelajari ilmu agama yaiku al-ilmu bil ahkami syar'iyati. Ngilmu utawa ngerteni pira-pira hukum-hukum syariat sing bangsa amaliyah padha uga amalan zahir utawa amalan bangsa batin sing dipahami dijupuk sangka pemahaman-pemahaman dalil-dalil sing tafsiliyah sing terperinci maknane wis jelas atau tidak berkemungkinan mempunyai makna selain makna yang dikandung dari lafaz tersebut. Lek wingi sing usul fikih yaiku dalile sing mujmaliyah utawa ijmaliyah, dalil yang masih berkemungkinan ada makna-makna lain selain makna yang secara tekstual terkandung pada kalimat tersebut. Mula fikih iku hukum syariat sing berlandaskan dawuh-dawuh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sing disampaikan Kanjeng Nabi padha uga dijupuk saka Qur'ane utawa dijupuk saka hadise sehingga iso muncul pemahaman-pemahaman sing berkenaan kelawan amal-amal bangsa agama. Padha uga amal zahir utawa amal bangsa ati. Amal bangsa zahir contone kowe nglakoni wudu. Wudu disebut wudu sebab bebarengan karo ngamal batin. Nek salah siji antarané ngamal zahir karo ngamal batin iki ora bareng, ora didadekno siji, berarti ora disebut ngamal syariat. Contone bisa dikatakan wudu kowe nek raup ngene, ya toh. Iku nalika pas nyawuk banyu to temlek kerai kowe nawaitul wudhu ali rafa'il hadatsil ashori fardhon lillahi taala. Kuwi nalika kowe niat wudhu bareng niat ngucapke niat nang jero ati karo ngapyuke banyu nang nggon rai, mbah mbasuh rai, iki jenengane diarani wudhu tekan rampung, tekan ngasih mbasuh sikil diarani wudhu. Ning senajan kowe mbasuh rai urut rambut nganti tekan sikil iki urut ning kok nang jero ati iki ora ana ngamale, ora ana niate, tidak mengucapkan niat, maka sebenarnya tidak bisa dikatakan wudu, mung iso diarani raup karo iso saking piro